sanggup. Apa guru ki mesti pinter? Wong sosoke guru ki yang ngrepek barang lek arepe mulang karo murite. Alas Tri Basara kae ning jerone eneng buta loro. Sing seneng mbadhok daginge menungso. Barang yon pamit bawa. Ayo le.
jagat dewa Bathara ya jagat angestu wara kaya mengkene rasane wong kang lagi nandhang prihatin kaya mengkene rasane wong kang lagi nandhang kuciwa sajroning ati kaya wis ora bisa jenak turta kepenak nggone ingsun mapan ana ing Praja Hastina kawula nuwun nggih istanipun menapa ingkang paduka penggalih istanipun menapa ingkang paduka pikir turta ingkang paduka gagas kok ngantos dinten kalenggan punika kawiyos pangandika paduka ingkang kados mekaten kula ingkang bapa paman paduka nyuwun dawuh nggih wonten menapa paman mokal kalamunta paman Harya Sangkuni ora ngrasakake panandhang kang dina kalungguhan iki ingsun rasakake sambung rapete kaliyan lakon kang katemben dilakoni ora perkara derajat pangkat ora perkara bondo donya nanging nggone ingsun lingsem nggone ingsun isin kaya ora kena ditebus dhuwuring derajat pangkat akeh ing bondo donya paduka menggalih menapa kok ngantos lingsem lan isin paman Sangkuni ngerti apa ora yen katemben para Kurawa lan para Pandhawa lagi diuji dening Bapa Begawan Durna jroning pendadaran putra siswa Sukalima jroning ujian kang ndadekake lingsem turta isin ning ati ora ana liya kejaba mung kekalane para Kurawa kang cacah 100 kok mung bisa dikalahake karo Pandhawa kang cacahe amung 5 glintir mula kene ingsun rumangsa ora trima lelakon iki saktenane lelakon apa paman kepriye mrih bisane panjenengan ingsun mukti kepriye mrih bisane ingsun nutup marang lingseming rasa mula dina kalungguhan iki igo pratikel pangreka dayane paman Sangkuni tak pundhut kepriye mrih Kurawa tetep bisa jaya tinimbang Pandhawa paman aduh nger Ridu mawur mangawur-awur urahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetek kadya botol war pangri ing Turanggesti berkata ingkang dojo lelayu sebit aduh ger
Sasampunipun kula nampi dawuh paduka ingkang kados mekaten kumejot kumitir acara marmaras raos sing manah kula malah kepara kados sinambring gelap tuna tinubruk ing mong luput jebul anggen paduka ngrantes jebul anggen paduka kuciwa jebul anggen paduka cilik ing manah jalaran katemben jroning ujian jroning pendadaran putra siswa Sukalima Kurawa kasoran kaliyan Pandhawa ya Blaka Suta pancen ngono kang dadi ngunguning ati Kurawa sing cacah 100 kok mung iso dikalahke karo Pandhawa mung 5 glintir kuwi sing bodho Kurawane apa gurune sing pilih kasih antarane Pandhawa lan Kurawa. Nggih. Menawi menika ingkang dados sungkawaning panggalih paduka menapa kintenipun angger anak Prabu Suyudana ngeparengaken kula badhe lumengser saking ngarsa paduka ing sedya kula badhe seba marak suwun ring ngarsane Kakang Begawan Durna. Nyuwun katerangan sejatos sing lelampahan menika kados pundi kaya mangkono Paman Senguni nuwun inggih ngestokaken dawuh ya yen kaya mangkono kabeh tak pasrahake Paman Senguni abang ijo tumrap Praja Hastina ya mung ingsun lan Paman Senguni sing nguwasani Sunana pirsa lelakon iki saktenane kepriye nyuwuna pirsa kanthi gamblang kalian Bapak Begawan Durna mekaten nggih yen kepareng paduka mekaten kula namung mestuti dawuh pangandika paduka kepareng nyuwun pamit badhe prapteng wonten ing Sukalima Paman Senguni kaya mangkono Kartomarma kula wonten dawuh Kaka Prabu wong tuwa aja kurang Gadarena derekna tindake Paman Senguni sowan mring Sukalima mijil saka kedaton Praja Hastina ngirita para wadyabala kanggo srana budhale Paman Harya Senguni sowan ning Sukalima kawula nuwun inggih ngestokaken dawuh Kaka Prabu dina iki budhal ora susah ngenteni besok turta sesuk non ngestokaken dawuh Kaka Prabu Oh
Tuan sembah nireng ulun ka purba risang murbeng rat sahanane kang den kanang sih mring tasu maweh bukosa wagung masih ring delahan yen kanang hamemut jeweng hari dedep tidem perbawaning ratri sasadara wus manjer kahuryan tan kuciwa memanise menggep srinateng dalu siniwaka sanggya protase aglar neng cakrawala winulat langut prandene paksa kebagan
saking keng taranggana kang sumiwi saking keng tarang gono kang sumiwi warata tanpa selo lole samara samorante ilo pertapa pututing wis anteng-anteng cedhak mata yen dicuplak dadi moloh weloh mangko to Adipati Sengkuni sarawuh jengandiku Adipati Sengkuni kejaba aku ngaturake pambagi Basuki rahayuning laku ora liwat pangestuku wae tampan ana Adipati Sengkuni kawula nun inggih Kakang Begawan Durna pambagene Kakang Begawan Durna tak tampa turta pangestune tak pundi dadi jimat lakuku kalis ing sambi kala Kakang. Oh, Allah. Syukur mangayu bagi ento Adipati Sengkuni rahayu kalis ing sambi kala. Mula sawetara den prayoga nanggone lenggah ana ing pendopo saka lima kene Adipati. Iya Kakang wis rumangsa jenak kepenak. Anggonku mapan ana ing ana ing pendopo saka lima kene Kakang. Anakku ngger muridku Dursasana. Apa padha kanthi karaharjan sowanmu ana ngarsanipun bapa ngger Dursasana? Inggih, Bapa. Lampah kula mboten wonten alangan sunggal menapa, mung kula ngaturaken sungkem bekti. Kunjuk wonten ing ngarsa jengandika Bapa Begawan Durna, kawula non. Iya Dursasana wis tak tampa. Gawe suka legawane ati, pangestuku wae tampan ana ya ngger. Kula pundi mewah ana bawa leksana pangestunipun Bapa Begawan Durna. Kartomarma padha becik. Bapa Begawan Durna rahayu lampah kula. Hamung kula ngaturaken sungkem bekti kunjuk. Sandak pepodo jengandika Bapa Begawan Durna. Iya wis tak tampa. Pangestunipun Bapa wae tampan ana ya ngger. Kula pundi dadosa cahya murcahya. Mengko to Adipati. Akarya kaget rasane ngati dene Rekanapati Hariwa Sangkuni tanpa kanyono-nyono turta tanpa cecala luwih dhisik. Tanpa ana kabar sadurunge ndika Adipati Sengkuni rawuh ana ing saka lima kene. Akarya kaget rasane ngati sak tenane ana wigati apa Adipati? Mula monggo tak aturi paring dawuh. Palugon lakuning lekas lukita linuding kidung oh
kadung kadreng momong ngun manah rahayu Yonotan agolong gumolong manaduka ora Ajana tembung sangga runggi ajana tembung ewuh pakewuh ing dina kalungguhan iki tak aturi paring dawuh Adipati satrene ana wigati apa nggonira prapteng ana ing Sukalima kene Kakang Begawan Durna sewu-sewu kaluputan sadurunge iki mengko aku matur ana ngarsane Kakang Begawan Durna yen to anggonku prapteng ana ing Sukalima kene dianggep ngrusak marang kamardikane Kakang Begawan Durna dene mungguh anggonku tumekeng ana ing Sukalima kene tak perang dadi pirang-pirang sepisan mertuwi dateng kawilujengane Kaki Durna kapindhone tekaku kene kepengin naliti sumasana jrojabaning Pandhapa Sukalima dene jangkeping angka 3 sak tenane anggonku suwanana ing Sukalima kene minangka dadi utusane Angger anak Prabu Suyudana munggahe para sata Kurawa kabeh. Kakang, aja rumangsa gela penggalih jengandika, aja rumangsa cuwa rasaning ati tumrap Kakang Begawan Durna. Dene anggonku teka kene pancen bener-bener wigati turta ndadekake kaget rasaning ati tumrap Kakang Begawan Durna. Oh, lule. Entas waloh gembol monyor jogret. Ya Adipati. Tak leremke atiku. Tak tentremke rasaku sambung rapete pangandikane Adipati Sengkuni anggone prapteng ana ing Sukalima kene. Ketitik kejaba mertuwi marang kawilujengan turta keselamatanku. Uga kepengin nliti jero jabaning Sukalima lan uga minangka dadi utusane Angger anak Prabu Suyudana. Ana apa Adipati? Ngene Kakang. Blaka suta, blak-blakan wae ora tak tutup-tutupi. Ing dina kalungguhan iki lak Kakang Begawan Durna mentas wae nganakake ujian. Mentas wae nganakake pendadaran putra siswa Sukalima. Ya, pancen kaya mangkono aku mentas wae nganakake pendadaran putra siswa Sukalima, ujian. Jroning ujian iki mau tak tanting, endi sing sregep nggone sinau, endi sing sajake keblok anggone ngudi kamruh lan ngangsu ilmu ing kono bisa tak rasake. Lah ya ning kene iki sing bakal tak takokke Kakang.
Ing kene ora kok jeneng aku iki kelah. Ora kok jeneng Patih Sengkuni iki ora trima ki ora. Jroning ujian, jroning pendadaran, ya ta? Antarane Kurawa lan Pandhawa ki geseke kok adoh banget. Tumrapna cacah sih akeh cacahe Kurawa. Tumrapna pasinaon sih akeh para Kurawa tinimbang para Pandhawa. Nanging jroning pendadaran putra siswa saka 5, jroning ujian tumrap pawiyatan utawa sekolahan, Kurawa sing cacahe 100 kok kalah karo Pandhawa mung cacah 5. Lah ning kene iki sing kebak pitakonan. Ing kene iki kebak pitakonan, apa pancen Kurawa sing 100 kuwi bodho-bodho? Apa sing Kurawa 100 kuwi ora nggatekke dawuhing guru, apa gurune sing mban cindhe mban ciladan? Tegese apa gurune sing pilih kasih? Luwih seneng karo Pandhawa tinimbang para Kurawa. Ning kene iki tak takokke tenan. Ngono. Dadi ngilmu lan kaweruh apa sing kok bedane olehmu ngulang Kurawa karo Pandhawa? Kok nganti Pandhawa luwih unggul tinimbang Kurawa? Mula anggonku teka kene iki mung nyuwun pirsa karo guru. Sapa meneh sing paring tuntunan kejaba amung gurune. Ngono. Dadi aku mung nyuwun pirsa, Kurawa sing sakmono akehe kok mung dikalahake karo bocah 5 glintir. Kuwi apa ana bedane piwulange Kakang Durna tumrap murid-muride? Mula monggo tak aturi mangsuli apa sing dadi aturku, Kakang. Kaget risang kapirangu renangkul kinempit gempit. Duh sang retnaning bawana yo tukang walang ati, yo tukang nesing tias, yo tukang kudu kering. Lole semolora semorante kentos waloh gembol monyor cokret. Adipati Sengkuni apa, Kakang? Pengendikane Adipati Sengkuni sing kaya mangkono kuwi mau mung waton ngucap apa ngucap nganggo waton? Lho, aku matur sing kaya mengkene iki ana dasare. Mergo aku iki didesek para Kurawa munggahe angger anak Prabu Suyudana. Panjenengane nganti sakyah mene lingsem utawa isin nyawang sorote Sang Hyang Bagaspati, nyawang soroting srengenge. Mergo le isin kalah jroning ujian karo Pandhawa. Lah mula aku minangka dadi wong tuwa ya mung kepengin ngerti bedane apa ngilmu lan kaweruh sing diwejangake kalian Kurawa lan Pandhawa. Kok nganti kaya mengkono kedadiane. Mengko dhisik Adi Juni. Engko dhisik. Apa-apa ki kudu disaring. Pengendikaning para sepuh wong tuwa ki sadurunge sikile ki jumangkah, tangane gumrayah, tutuke ki ngucap. Kudu disaring bener luput ala becike. Aja gampang-gampang nuduh. Lho. Kosek to, aku ki ora nuduh ya mung nyuwun pirsa. Pitakonmu ki mau sajake lak duwe tuduhan tumrap aku. Olehmu takon apa ngilmu lan kawruhe ora padha antarane Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu Adipati. Yen ana klerune, yen ana bodhone, yen ana mendone murid ki
Kadang kala aja gampang-gampang nyalahke guru. Aku minangka dadi guru, aku minangka dadi dwija tumrap murid-muridku. Ora ana sing tak beda cara. Olehku ngurang Pandhawa tanpa beda olehku ngulang karo Kurawa. Ngono? Ning ya kuwi kok capo bedane Kurawa lan Pandhawa ki bumi langit. Pandhawa ki yen diulang diwenehi pangerten babagan pelajaran. Kuwi liyane mung gatekke tekun ngrungokke dawuhing guru ora ana. Kadang kala lek ngrungokke apa sing diterangake gurune sing didhawuhke marang gurune. Kuwi lek ngrungokke nganti kringete iki sak grontol-grontol bebasane. Kuwi para Pandhawa. Yen ora ngerti disuwunke pirsa marang guru, kuwi para Pandhawa. Beda karo Kurawa, senajan cacahe kuwi 100. Ning Kurawa ki ora ana sing gelem gatekke apa sing dadi piwulangku. Lek jroning pawiyatan, jroning sekolahan ki isine mung guder karo kancane. Isine ki mung gojek karo kancane. Bandem-bandeman apa sing kecandak. Coba to. Kala mangsa yen diulang kuwi nggawa nginum-nginuman keras. Kaya ciu, kaya brandy, kaya arak. Cem-ceman kuwi para Kurawa. Apa ana diulang ning sekolahan kok nggawa omben-ombenan kuwi lho jajale. Lek ora ngono kok terus nggawa dadu. Dingge main karo kancane. Ya. Dadi nginum main sing minangka dadi kelangenane Kurawa kuwi wis ora iso ilang. Ning sekolah ana ya digawa. Kalau mangsa mendem ning sekolahan terus bengok-bengok. Apa? Nggawa dadu tanding karo kancane main judi karo dulure. Apa ora ngesane lek padha-padha duwe gawe lho. Utawa padha-padha lek nyambut gawe. Terus dipangan kancane, kok ora ngesane lho mangan kringete kancane jare. Kuwi Kurawa. Nginum, main, malah-malah kalau mangsa yang diulangi nggawa wedokan barang ya jare. Jarene saiki usum. Ngono. Ngolor kabel. Nggawa LC ya jare. Kuwi wateke Kurawa. Ngono kok kon pinter iki, pintere iki lho nang endi coba to. Dadi lek nek bodhone murid ki aja gampang-gampang nyalake guru. Mergo guru dhewe iku ya kebak pengati-ati. Lek mulang marang murite, kala mangsa yen murite beling, mengko yen ditangani titik ngono wae diperkarake. Ya jare. Biyen jaman nom-nomanku sing sinau, sing gegulang karo ibu lan bapak guru. Yen nang klerune murid kuwi dijewer, dijiwit, dicablek bokonge. Dibandem karo penghapus kuwi wis biasa. Saiki jiwit titike diperkarake coba to. Dikasar ndak kena lek dialus ngenciki sirah. Kuwi murid saiki. Ngono kaya. Lah kok ngono Kurawa ki bijine entuk elek-elek kalah karo Pandhawa kok nesu ki lho. Terus piye coba to? Nutuh marang gurune, jare gurune ora seneng. Lah yen Kakang Begawan Durna saiki tak tanting. Antarane Kurawa lan Pandhawa tresna ndi? Kabeh tak tresnani. Pandhawa ya tak tresnani, Kurawa ya tak tresnani. Mergo kuwi murid-muridku ning elinga sing ngene. Guru kuwi luwih seneng karo murid sing sregep sinau, nggatekke apa sing dadi kandhane. Guru ki seneng. Ngono? Dadi yen kowe ngandhakake aku kudu kon pilih kasih, kabeh tak senengi, kabeh tak tresnani. Ngene Kakang. Wis saiki cetha wela-wela ora susah tak baleni meneh ucapku lepas saka le padha dadi murid ana ing Sukalima. Aku bakal nanting Kakang Begawan Durna. Olehmu nanting babakan apa? Aku kepengin ngerti Kakang Begawan Durna kuwi tresna Pandhawa apa tresna Kurawa? Kabeh tak tresnani mergo kabeh muridku. Ora susah dadak rumangsa dadi guru tumrap Kurawa lan Pandhawa. Saiki ning kene tak tanting. Yen Kakang Begawan Durna tresna karo Kurawa,
Tegese Kakang Begawan Durna kudu nyingkirke Pandhawa. Kurawa sing tok eloni kuwi mung manut. Ning yen Kakang Begawan Durna tresna karo Pandhawa, Kurawa wis ora nganggo Durna. Golek guru liyane cadangan ning mburi akeh. Ngono. Wis pilihen. Kakang Durna milih Pandhawa, Kurawa ora nganggo Durna, ning yen Kakang Durna milih Kurawa, Pandhawa kudu kok singkirke Kakang. Oh, lole. Kontap utamaning katong den nyokerteteng budaya kung enak ing tiasing dasi kang samya pralepta ing kayun nalendra mbek martatama bebisik Sri Palagonati barang gelung prajanira mangkono to sira Prabu lole samana rasa warante Ela pertapa tuting wisuan nang cedhak mata yen nyuplak dadi weloh. Adipati sing kuni apa Kakang? Sajake kok landhep banget nggon jengandika paring dawuh, nggon nira ngucap. Aku supaya milih antaraning Kurawa lan Pandhawa. Lepas sanggonku dadi gurune Kurawa lan Pandhawa. Iya. Iki tatanan anyar, tataran ninggal. Yen Kakang Begawan Durna tresna karo Pandhawa dina iki aja nganti pisan-pisan wani ngancik ana ing bumi Ngastina. Dene yen Kakang Durna tresna karo Kurawa golek acara mrih sirnaning Pandhawa. Wis Kakang Begawan Durna pilih endi? Pikiran dhisik ora susah dadak ngenteni sesuk utawa mben. Dina iki kudu ditemtokke. Dursasana, kula man, yen Kakang Begawan Durna wis milih Pandhawa tegese awake dhewe kudu tata-tata golek guru liyane. Nggih, tasih kathah sing pinter. Kathah sing tresna kalian para Kurawa mboten nggunakake Bapak Begawan Durna niki mengke para sepuh pinisepuh minangka dadi dwija tumrap negari Ngastina taksih umbrukan man. Cocok. Mongko penake melu Kurawa ki kaya ngene. Inggih, wis pilihan Kakang. Kakang Begawan Durna pilih Pandhawa apa pilih Kurawa? Iya, Andi Juni. Tak wiwir, tak teliti, tak pikir. Anggonku urip ana ing Sukalima kuwi pancen sethithik akeh wis ana pambiyantu saka ngarsane Angger anak Prabu Suyudana. Mula yen dina kalungguhan iki aku kon milih antaraning Kurawa lan Pandhawa. Dina kalungguhan iki seksenana jagat, aku tetep manunggal kalian para Kurawa tinimbang Pandhawa. Kaya ngono. Iya, Adi Juni. Aduh, Kakang. Welah, ukur yen kaya mangkono. Lang-langing driya mangu-mangu mangungkun kanduang rimang lir-lena tanpa kanen mengku sang Dyah Utama tenan ya Kakang anteping Kakang Begawan Durna tresna karo Kurawa tinimbang Pandhawa. Iya uripku tak udhoke kanggo Kurawa luwih-luwih Angger anak Prabu Suyudana. Iya, yen ngono aku percaya. Ning ngene, Kakang.
Ana apa Adijuni? Jumbuh kalian aturku ning ngarep, ya ta? Kakang Begawan Durna yen tresna milih karo Kurawa, kuwi kudu eneng buktine. Buktine Kakang Begawan Durna kudu iso nyingkirke para Pandhawa. Ngono. Dadi Kakang Begawan Durna iki mengko golek acara mrih Pandhawa iki tumekaning pati iki piye. Mergo Pandhawa iki saiki dina lagi gandrung, lagi kasengsem karo ngilmu kawruhe Kakang Begawan Durna. Golekno cara mrih Pandhawa tumekaning pati. Oh, alah. Yo. Yen mung bab kuwi wae gampang tumrap Begawan Durna. Carane ngene. Iki mau aku semayanan karo Bratasena. Mergo rikala semana Bratasena ki matur marang aku. Dheweke kuwi kandha sakwise jroning ujian, mengko umpama lulus nggone ujian, dheweke bakal nggayuh ilmu sing luwih dhuwur. Mergo wis entuk bekal saka aku. Ngono? Iya. Ngilmu sing luwih dhuwur sing bakal ditempuh dening si Bratasena. Bratasena kuwi kepengin goleki ngilmu sangkan paraning dumadi manunggaling kawula Gusti. Dheweke kepengin nyuwun ngilmu sangkan paran lelantaran aku senguni. Mula dina kalunggan iki ketitik ana angin sing mlebu ning pendhapa. Iki cetha angin merga perbawane Bratasena. Lah terus Adipati Sengkuni lan para Kurawa saka sawetara sumingkira singitana ndelika ana ing pepungkuran kene. Tak temonane Bratasena sing dina iki bakal tumeka ning saka lima kene Sengkuni. Lihat langening kalangnyana klarepan damuncar. Dinonir kekonang surem swara tetan pandang. Dinonir kekonang surem swara tetan pandang. Hey, ayole, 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 ayole. Hey. Samorante kentos waloh gimbal monyor-monyor pak wong warujayang pinggir imbong tegara wong. Anakku ngger sing tak tresnani, muridku sing jarot, muridku sing rasa bau kanan kiringe.
Muridku bocah bagus Bratasena. Sawise lungguh Kang Prayoga bebasan asat keringet haring napas. Apa padha winantuwing kararjan sowan marang pun bapa ya ngger Bratasena. Wah. Durna bapakku. Rahayu lakuku kalih sing sambi kala. Hamung aku ngaturake sungkem bekti turta basaku wae tampanana. Panganatalah. Iya, tak tampa bektimu. Gawe sukul kamaning ati ya mung pangestunipun bapa wae tampanana ya ngger Bratasena. Tak pundi, tak gegem kumpul waji jaya kawijayan. Paring pangestune Durna guruku. Mengko dhisik kejaba saka kuwi gawe kageteng ati sira sowan ana ngarsanipun bapa ana apa Bratasena? Durna bapakku, yen aku dianggep luput turta kleru sing gedhe pangapurane nanging tekaku kene kejaba ngaturake sungkem bekti mertuwi kawilujengane Durna guruku. Aku bakal nagih janji haturku rikala semana. Sira nate matur apa? Apa kirane Durna guruku wis supe wis lali? Lali, mergo akeh sing tak pikir, no. Wong iki saya sepuh, saya tuwa kadangkala sok dangleng iki kaya mengkene iki. Sira nyuwun apa Bratasena? Rikala semana aku wis nate matur. Yen aku tembe mburi lulus hanggonku ngangsu kaweruh ngudi ngilmu marang Durna bapakku lulus babakan ngilmu kanuragan. Aku bakal nerusake ngupadi ngilmu kang luwih dhuwur ya kuwi ngilmu sangkan paraning dumadi manunggaling kawula Gusti. Sangkan paraning dumadi manunggaling kawula Gusti kuwi mau ngilmu kaweruh kang suci merga goleki marang mula bukane manungsa. Biyen kuwi manungsa ora ana ngendi panggonane. Sakwise ana manungsa ki makarya makarti apa besok yen wis ora ana kuwi menyang endi parane. Mula ning kene tak suwunke pirsa marang Durna bapakku. Aku wejangen ngilmu kuwi Durna guruku. Wah, lole. Iya, Bratasena. Kuwi pancen ngilmu sing gawat. Ora sedengahing guru iso medharake ngilmu sangkan parang kawruh jati. Mula yen sira bakal nyuwun pirsa marang pun bapa kuwi ora jeneng aneh mergo aku wis nguwasani babagan ngilmu kuwi. Nanging jer Basuki mawa beya. Pitukane abot, apa kirane Bratasena bisa ngudaneni apa sing dadi pitukane laku kuwi mau? Paringa dawuh. Apa kang dadi pitukane laku mengko mesti tak sembadani. Sauger ora njaluk wujute Mas Picis Raja Brana. Sauger ora njaluk dhuwuring derajat pangkat. Merga yen babakan bondo donya aku ora duwe. Sanguku ora ana liya kejaba amung masrahake jiwa raga. Tak udhokake uripku kanggo nggayuh marang ilmu kasepuhan. Wah, natalah. Dadi cethane sangune nggonmu golek ngilmu kuwi mau dudu bondo donya. Jiwa ragamu kok udhoke kanggo kawruh suci. Ngesoke dawuh. Ya, yen kaya mangkono. Jumbuh kalian apa sing tak dawuhke iki, Nggir. Ngilmu sangkan paraning dumadi kuwi mau pancen pawitane dudu bondo donya. Ning jiwa raga lan nyawa. Kliru ning panindak, klerune anggonmu ngleksanakake ora wurunga iki mengko dadi bebaya tumrap sira. Bakal tak temoho turta bakal tak lakoni. Bagus. Yen kowe kepengin ngilmu sangkan paraning dumadi. Dina iki kowe golek dalan dhisik. Tumprapno wong golek banyu kowe golek wadahe dhisik. Wadahe ngilmu sangkan paraning dumadi ki mau
mapane ana wana utawa alas Tek Brasara ya wana Tribasara. Wana Tribasara ya alas Tek Brasara kuwi ana sukuning Gunung Reksamuka. Jroning alas kono ana guwa sing diarani Guwa Sigrangga. Golek ana wujute kayu gong susuing angin. Sing mapane ana wana Tribasara ana ing Guwa Sigrangga. Golek ana kayu gong susuing angin. Yen sira bisa goleki kayu gong susuing angin, esuk sira nampa kayu gong susuing angin, sorene tak wejang ilmu sangkan paran. Sore nampa wujude kayu gong susuing angin, esuke sira tak tampa minangka dadi guruku, tak minangka dadi muridku, tak wejang babagan ilmu kasampurnan jati. Bermororeh mangus wombyong ambrengang kadi karunaning kaswase aneng marga memalatkum sang kandha wastrat maja leng-leng lalu wangulati surya mangrang sang wayah umya samur wayanta umyung ya sepisan maneh sira tak kandhani goleka kayu gong susuing angin. Yen sira bisa ngupadi kayu gong susuing angin jroning alas Tek Brasara sukuning Gunung Reksamuka Guwa Sigrangga, sira bakal tak wejang waton kaswadan sedyanira nekake kene wujude kayu gong susuing angin. Paringa dawuh Durna bapakku, kayu gong susuing angin sing mapane ana alas Tribasara. Alas Tribasara kuwi ana ngendi panggonane? Alas Tribasara kuwi manggone ana telenging atimu. Yen kowe ngetan ana etan panggonane, yen atimu rumangsa mapan ning kulon ana kulon panggonane. Ngalor kidul apa dene? Sing baku anteping rasamu Bratasena. Durna bapakku yen kaya mangkono. Besok dadak ngenteni apa dina iki aku njaluk pamit. Ya mung pangestumu sing tak suwun muga kasebadan sedya. Ya, tak pengesoni. Ning eling-elingen dawuhipun bapa ya, Nger. Eling-elingen kandhanipun bapa. Padange mripat isih kena diamping-ampingi nggunakake srana. Ning yen padange ngati, senadyan to diamping-amping ana gunung rang kepitu, mesti bakal weruh apa kang bakal kedadean lakone. Ngestokake dawuh Durna bapakku. Sing kayu sing rukun, gotong royong kanggo nyawin
Hey! Hey! Katri gumulung mangrempak gororeh ka kiri-kiri tranang kono gawe gelariro wang ya Dursasana kula man wis cetha wela-wela yen Durna saiki wis ora dikanggeke ning negara Ngasena. Ayo mulih. Wis pranyata Durna ketok le tresna karo Pandhawa, tresna karo Werkudara. Pira wene anggone kandha yen pengin nyengkuyung Kurawa ning ewa semono Werkudara diajangi. Mengko to, Antijune, eneng apa sajake kok ora kepenak? Lho, piye to, Kang? Apa aku rumangsamu ora ngrungokke ning pepungkuran? Kakang Durna bakal saguh mejang Bratasena wujude ngilmu kasampurnan jati. Ning kudu nggunakake srana ya kuwi kayugung susuwe ngangin. Iya to? Dadi Durna ki dina kalungguhan iki arep nyentosake ngilmune si Bratasena, nyempurnake kawruhe Bratasena. Ngono kok jare Begawan Durna tresna karo Kurawa ki ning endi dalane. Wis saiki aku ora ngangge kowe saiki Kakang. Wis ora kena dicekel lambemu iki tenan. Saya gedhing. Lek perlu bantuan-bantuan sing saka Ngastina tak tarik balik. Mengko dhisik ta. Aja kesusu, wong yen kesusu mundak keseluru. Sing sareh. Salah kuwi ning endi luput kuwi ning endi? Lho, wong genah tas diucapke kaya ngono kok. Kowe iki lak ora ngerti carane. Wong tuwa iki lek golek cara, kala mangsa nabok nyilih tangan. Sing dituju ki lor, sing disawang ki kidul. Kuwi yen wong tuwa. Ayen Kakang Begawan Durna kok kandha bakal mejang ilmu sangkan paraning dumadi ki piye? Ngilmu sangkan paraning dumadi ki apa to? Lho, lha apa kok Kakang Begawan Durna kok takon aku? Aku dhewe ki ora weruh. Sangkan paraning dumadi manunggaling lan Gusti ki apa? Lah gene Kakang Durna minangka dadi guru kok sanggup. Apa guru ki mesti pinter? Wong sosoke guru ki ya ngrepek barang lek arepe mulang karo murite. Sajake materi sing ora roh endi ngono dhisik disinaoni dhisik. Guru ki ya sinau tanpa beda murid. Ngono lho. Menungsa lumrah ki mesti eneng kleru lan lupute uga laline. Kala mangsa ya buka buku nggih minterke murid-murite. Lho. Lah kesanggupane Kakang Durna ki mau, kuwi mau ana dasare Sengkuni, ana dasare. Ngapa to Bratasena kok tak lebokke ning wana Tribasara, ning Guwa Sigrangga golek kayugung susuwe ngangin. Kowe lak ora weruh. Wana Tribasara ki apa? Kayugung susuwe ngangin ki apa? Guwa Sigrangga ki apa? Ora weruh. Lah iya, yen ora weruh aja kesusu nuduh. Ngono lho. Wah, ngono. Iya. Lah Bratasena kok kon mlebu ning alas Tribasara, kuwi satenane Bratasena ki tak lorobke. Ngono. Ning kono ki ora eneng kayugung susuwe angin aku ki ya ora roh. Susuh angin ki sak rohku ki mung kompa. Ngono lho. Dadi sepeda gembos kae dikompa, kae metu angine lah. Susuhe iki ning kompa kuwi. Ngono. Lah mbanyol. Ora mbanyol pancen aku ya ora roh tenan kok. Terus piye? Ning alas Tribasara kono ora ana kayugung susuwe angin, ning sing tak rungu alas Tribasara kae
Neng jerone neng buta loro sing seneng mbadhok daginge menungso. Buta loro kae diarani Diktiyakala Rukmuka lan Rukmakala. No? Dadi Bratasena ki tak lorepe tak lebokke ning alas Sribasara supriye lek wis mlebu ning jero ning alas kuwi Bratasena dibadhok buta. Yen Bratasena mati, mengko mung kari papat Pandhawa kuwi Puntadewa, Janaka lan kembar. Penak anggone mateni. Yen wis Bratasena mati dhisik. Mula sing tak goleki tak rinci dhisik. Bratasena ben mati dibadhok buta, dereng Pandhawa sing papat penak lek bakal ngalahke. Aduh, Kakang. Lah Kakang. Wedo mawur mangawur-awurmu rahan kong makuru kangsa tetek kadyabu kula iya wah jebul Kakang Begawan Durna ki pintere kaya ngono kuwi. Iya. Tak lebokke tak lorok kowe ning alas ben mati dhisik Bratasena. Ngono. Wah, Dursasana. Pripun, Man? Mengko yen awake dhewe bali teka negara Ngastina, matur ana ngarsane Anggaranak Prabu Suyudana, ana ing Sukalima engko dibantu meneh. Mbutuhke apa-apa aja nganti pedhot dilekke bondo donya Ngastina. Ben nggih mbangun pendhapa Sukalima, Kakang. Tenan mergo bunga-bungae ngati Kakang Begawan Durna le mateni si Bratasena. Mengko tak bantu apa sing dibutuhke. Loh, mengko dhisik. Yen mateni Bratasena aku ora iso. Aku mung isoku golek dalan mreh patine Bratasena. Ning lek perkara mati uripe Bratasena ki dudu garapanku. Mati uripe menungsa ki Gusti kang nemtokake. Krodane ngati ora kuat ndudah-kutaning pasti pambudidayane manungsa. Ora bakal bisa ngluwi marang garise kang kawasa. Lek golek cara matine Bratasena aku iso ning yen dimestekke Bratasena tumekaning pati aku ora bisa sengguni. Mergo pati ki gak iping jagat. Ngono. Iya. Ning wis marem. Sak ora-orane Kakang Durna wis budidaya mrih matine para Pandhawa lantaran Bratasena didhisikke. Terus apa banjure? Ora sandadak kesuwen aku tak bali dhisik. Ngono. Tak matur ana ngarsane Anggaranak Prabu Suyudana yen Bratasena dina iki dipurih patine, digolekke dalan mrih dheweke tumekaning pati. Mengko mesti bungah penggali Anggaranak Prabu Suyudana. Kaya mangkono Adipatih. Iya, Kakang. Ya, yen kaya mangkono sewang-sewangan, muga pandonga pamujiku tumendu Anggaranak Prabu Suyudana sak Kurawa lan Praja Ngastina sakabehane kalisa ing sambekala. Iya. Wis kaya mengkono Kakang, aku bali dhisik. Bapa pareng nyuwun pamit. Iya, Dursasana lan para Kurawa. Muga ora ana halangan sawiji apa, Nger. Kabeh ae padha tak kepuji mring ngarsane Gusti. Parang nyuwun pamit, Bawa. Ayo le.
anakku sing banget tak tresnani, Bambang Aswatama. Kula wonten pengendika ing dawuh Bapa Begawan. Sira ora susah dadak melu-melu perkara iki ya, Ngger. Ya ngene iki jejere wong tuwa sing minangka dadi dwija utawa dadi guru. Kala mangsa dadi paran tutuane para murid sing sajake ora nrimakake marang kahanan kang nyata. Dianggep gurune iki mban cindhe mban ciladan, dianggep gurune iki pilih kasih. Dianggep gurune iki ora tresna, kadang kala ki ya nampa lelakon-lelakon sing kaya mangkono. Mula sira aja melu-melu bab iki. Iki perkaranipun Bapa kalian Kurawa lan Pandhawa. Kawula nok ngesokaken dawuh. Lajeng kula dipun keparengaken menapa Bapa? Ngene, Nger. Bubarna kang padha marak seba. Para cantrik, para siswa sing padha munggah ning pendopo iki, leremna sawetara pun Bapa bakal munggah ning sanggar pamujan. Nyenyuwun mring ngarsane Hyang Manon. Pun Bapa bakal munggah ing sanggar pamujan, para cantrik, para siswa padha lerna penggalihe. Aja mikir apa-apa, pun Bapa tak nyuwun mring ngarsane Hyang Manon ya, Ngger. Kawula non ngesokaken dawuh Bapa Begawan Durna. Hyang Durna arsa amiwiti dharmane pandhita hamaminto ngarsanya Hyang Manon setyane sajuga mrejayaning Kurawa. Oh